ditumon iki. Widodari kok semende bungan. Menganggo cara keperjulitan kabeh widodarine. Sing kidul dhewe diparintuk kanugrahan dening Sang Hyang Bathara Guru. Kembang mawar loro temamplak njogo. Kuwi lambang apa ya? Mawar merah tememplek di dada iki. Lambang apa ya? Apa lambang awe-awe apa piye? Yen ngawe-awe klaru kowe ngawe-awe aku. Wong aku wis putu kok. Nggih. Lho ngono. Aku wis putu. Putuku pirang-pirang, anakku pirang-pirang. Kowe nglirik aku keturut. Anak ora lali kuwi jenenge Batari Nis Suprapti. Lho. Putrane Pukulun Pawira Sugita. Lho iki. Biyen kayangane peterongan mbo saiki. Lho, kowe lha iki. Nggih. Selawasku dumadi ana madya padha lagi iki. Widodari sajake kerep mabur. Ngagem kebayak mini. Yuh. Ning aku serik. Yen kowe dulungan mungkil ngono ya aku serik. Tak baleki nyang kayangamu mbon tutup kapok kowe tenan kok. Mbok gedhe, mbok cilik kayangamu biyen ki aku melu ragat lho. Tenan. Ora ketang gendeng loro. Lho. Yuh, wala iki. Sekali sambu. Sambu ki jane dewa kok metu wedok kok ning. Batari Sambu. Yuh. Abdi pengayelan. Ane wong dewa ki ndek kewajiban dhewe-dhewe. Yen Bathara Yama dipati kae tukang njabut nyawa. Bathara Kumadaya dewasaning pemasren tukang bangun kayangan. Bathara Brahma dewaning bumi. Yen Batari Sambu eling ku biyen tukang olah madu mangsa. Lho iki. Ana kene iki. Mula ya brebeduren kaya madu mangsa biuh. 1, 2, 3 luwak. 3 daerah. Yo. 1 tel nada. Rodirama 6 tiro. Tiluro. Tiluro. Ayo, kowe tak awat ta kowe. Dendakake kaya bene. Lho, tenan. Rodirama wis ta. Lu ya. Rodirama 6 tiro. Iki angel. 6 tiro. Tiluro. Tiluro. Ya, kali rodirama te. Rodirama 6 tiro. Tiluro gede. Ya. Roti. Dulu kok tinggal ngecil biyo kose odondel pes kaya bengetani. Roti romo 6 tiro tiluro. Ya. Roti romo 6 tiro tiluro. Tiluro. Ya. Ini peng telu iki. Sisi geloro. Yo. Sisih ler Batari Sambu. Rodi Rama 6 tiro tiluro gede. Ya, monggo swara tunggal. Rodi Rama 6 tiro tiluro. Bagus. Iki nomor 2, nomor 3. Dian ora kowe ngono. Mula tok ngatek nyang utasa, dikainut ngoyoyo do nggumbuteli kacang. Lho. Rodirama 6 tiro tiluro sing tengah. Monggo Mbak Mika Sumaryati kayangane Pandian Lamper Gang 3. Buluk kita Purnomo Sari. Lho nganggo sari kok. Rodirama jenenge pirang-pirang blok. Iya.
Roti Rama nem sira dilura mangga. Roti Rama nem sira dilura. Bagus. Sing siji iki ndok sedekah dhuwur iki gatekan. Sedekah dhuwur takup samu barang gawe. Aja ngak. Apa-apa ndingku amare guneman bangak. Monggo nis Roti Rama nem sira dilura. Ya. Roti Rama nem sira dilura. Bareng siji dilura. Ya. Siji dilura. Nah, ya. Siji dilura. Solanang genti saiki wis nyambut gawe kok. Wah, Bathara Brahma, ndok abangi Brahma iki. Ora wong Sangjang Brahma iki mesti tekane dhisik kok malah telat ki mampir nyandi. Nah, biyen elingku garwane Sangjang Brahma iki Betari Saraswati. Wis saiki pirang-pirang ya to. Sing ditiru ki do sapa ta ta? Yo. Roti Rama kakung bareng. Roti Rama nem sira dilura. Ya. Roti Rama nem sira dilura. Wes, sing ngiling. Sarane Bathara Guru ora. Kaya sang Hyang Guru sila tumpang karo panah. Bagus. Suntalaya, monggo Mbak, Suntalaya. Ayo. Nanano, gaite. Nanano. Nanino. Ayo. Nak dereng pinanggih liyane dhisik apa? Ya, nanino. Dereng pinanggih, entot. Ya. Kadang ngoso kaya son dolaya yen ana Lamat ning ora kleru. Lir-lir. Ya, nek iki rapal ya bangeten to. Lir-lir tanjure wis semilir. Kang ijo aja tak lho. Kang ijo royo-royo tak senggo semanten anyar. Ya, lir-lir. Hop. Mbak Nis Suprapti, Nis Mawar Merah. Yuh. Oh, mawarku. Mawarmu. Monggo, Mbak. Ya Tuhan.
kowe kuwi upama ketua ngono dadi sapa? Ya kala mangsane wong urip iki kepengin memanjakan rasane dhewe. Dasarmu ya mung ngalamun nirokake keagungane kaya ta jaman sawargi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Oh iya. Pancen sawijining narendra kang pinartaya ing dewa mung delok Prabu Gandawatra kuwi wis kegunungan ngelmu mustikaning prajurit. Kowe iki dadi sapa? Aku pengen dadi Prabu Pandhu Dewayana. Karepmu arepku yen wis mengkono mesti ora ning menungsa sing bakal ngalahake karo aku. Bagus. Pamane aku takon, wis anak jenengmu sapa? Wangsulamu piye? Narendra Ngastina jejuluk Prabu Pandhu Dewayana. Ayo kalahno aku. Kowe sapa? Kita aku takon. Iki ngomong sak lebeting sungai apa gerjekan tenan. Nek gerjekan tenan aku mau nek sak lebeting sungai aku tak melu ndako. Iki mung seneng-seneng kudu pengati kinarya nglimur kang sarta nglipur para prajurit kang padha netepi wajib umangsah ana jroning brata yuda ora ketenanan. Apa reng kowe? Prabu Pandhu Dewayana kowe sapa? Aku Begawan Abiyasa. Lah kok Begawan Abiyasa? Begawan Abiyasane apa? Bapakne Prabu Pandhu ta? Ora bakal wong Pandhu arepane ora biasa kuwi njaluk kualat kaya jambu mete kok. Lho jambu mete kok kualat ya. Nasirae ana ngisor sikile nang dhuwur ngono. Lah kok kualat kaya jambu mete kualat karo sapa? Kualat karo jambu kluthuk. Perkarane apa? Takono bakul jambu kok aku ditakoni. Kowe Begawan Abiyasa, aku Begawan Parasara. Sapa kuwi? Begawan Parasara kuwi bapakne Abiyasa. Ora bakal kok anak karo wani karo bapak sing wis kalah karo aku. Aku Begawan Sakri, apane? Bapakne Parasara. Kowe Begawan Sakri, aku Begawan Sutet. Aku Begawan Manu Manasa. Aku Bambang Parikenan. Aku Sang Hyang Permani, aku Sang Hyang Brahma. Aku Bathara Guru, aku Kyaine Semar. Aku Sang Hyang Menang, aku dalange wis war ngopo ora ngono. Biar pemenang kan, ora tak tokke mung ketok menangmu. Wah, kok njit buruk ora ketok gemul ngon dalange wis ora bakal kabehane sing menang. Wong indah-indah Bagong, kowe kok ngindah-indahke aku wis babe apa? Ora tau ngeliling sejarah. Sejarah kok dililing iki kok ya ora iso guyu ora. Lah yo ning kono nyebutake trah ing para dewa kuwi wiwit dewa nganti para narendra iku kono kabeh ana. Yen ngono aku ya bangsaning dewa. Ya ora bangsaning dewa ning kowe iki mesti turun dewa. Kene Semar iki dewa apa udu? Kene Semar iki ya dewa. Kenapa anak-anak kok dudu dewa? Wis salah idam-idamane ning kabeh anake Semar sing ana kayangan iki dadi dewa. Upamane sapa? Sang Hyang Yamadipati kuwi ya dewa. Sapa meneh? Sang Hyang Sambu. Sapa meneh? Sang Hyang Kamajaya. Sapa meneh? Wis akeh tunggale. Ning apa sebabe kok aku kabeh ora dadi dewa? Ora ngerti kuwi salah idam-idamane. Lan Semar kuwi anane anak-anak aku kuwi ora padha dadi dewa kuwi biyen Semar ki mbak tuwa yen golek bojo ngiwut wae. Pamane piye? Semar biyen peputra Sang Hyang Yamadipati memper wong bojone ya Widodari. Peputra Bathara Sambu memper, Putra Bathara Surya memper. Lah wong bareng aku kowe Petruk kuwi Semar ki biyen ana wong wedok kali dipek bojo anak-anak aku kowe kuwi lak ngono ta. Kuwi perkara wong wedok urung idam-idamane. Apa iya? Ibu Widodari nalika arep putra Sang Hyang Kamajaya ki ngidam manuk podang. Bareng putra Petruk ngidam iwak unta. Anak-anak aku ngidam iwak bekicot. Lah anak-anak kowe ngidam iwak emas. Iya bombal lama kowe. Awake dhewe diapekke anggere wong dielek-elek. Ya eling-eling ora sastra ora budaya. Kowe ngarani aku kok ora sastra ora budaya ki. Kowe ngajak koris piye? Koris pangkus. Kepinteranmu iki apa to, Ya kepinteranmu ki rak ngono sak ngisoring telapak aku. Mulai sik ilmu jinjit. Lho.
Amarga kekanca telapak aku. Ya. Nembang aku pinter, nembung ora pati kulino. Ya. Apa pamane kowe tak takoni, kowe bisa nggunakake basa sing sak mestine pamane tata krama wong tuwa nyang bocah-bocah sing ngono tuwa. Lho ora bisa sebabe apa? Lho. Apa kowe belajar nyang bahasa? Aku belajar nyang bahasa. Lho. Pamane aku takon karo kowe, Bagong, kowe apa? Tekamu padha becik, slamet ora ana suwiji apa? Ora liwat sembahku marang kowe tampan ana. Ya tak tampani tangan loro, pengestuku marang kowe tampan ana. Ya, pengestumu tak tampani tangan loro, tak pundi ana sirah dadi Jawama. Lho apa iki? Dek. Kang. Jawama apa kuwi bahasa Tionghoa? Jawama. Sawo iki sirah, mo iki rambut. Tak pundi ana sirah tak cancang pucuke rambut kuwi Jawama. Lah iya yen rambute ireng rambute putih, tak pundi dadi jawanen. Lah iya aku lak yen rambute wanen yen rambut tak pundi dadi jaundul. Yen rambute dawa banget tak pundi dadi jaundrong. Iya gondrong. Kowe dadi jawa iki sirah mo iki rambut. Nang kowe bahasa Tionghoa pinter. Lho, aku kulino wis cilik nang gang pinggir kok, Pak. Pamane aku takon meneh, takono ning sing angel-angel aja, sing gampang-gampang. Ya. Pamane mangan enak ngono piye? Jalangkek. Mangan enak iki jalangkek. Mangan enak bersama tamu iki jenenge jalangkek. Pomo ketanggor panganan sing ra enak, becak. Lho. Mangan enak, bocah. Ora mangan, bocah. Mangan jangan siak duwe. Lho. Mangan jangan tanpa wadah siak duwe, bojo. Nggih, ora. Bahaya. Bangsa diawur wae. Hitung-hitung, lho hitung-hitung ya kulino. 100 ki pira cepet. Lho. 1000 cacing. Yen 10.000 cemban. 20 nomban. Gitu. Rupiah setun. Sekedip. Cekak. Tali cetak. Seringgit ceko. Pinter kabeh kok. 5 rupiah. Napa? 5 rupiah yang gotun. Gotin ka rupiah 5 ringgit loro ya naga ngono. Oh, dingan karo wong gemblung. Wong Bagong wong tekat-tekatan tanpa kawuh tanpa ilmu kok anggere ngutak. Ayo, saiki aku ganti takono. Ngopek sitak 540. Ayo. Baru ngopek sitak nyonggo lepek isi sego karo kecap. Iya bener kowe timbang wong edan. Ya, saiki aku ganti. Boci cangpo popo boyu bulang longring apa? Wah, kuwi kawi dadake. Ora kawi malah ngawet. Ora iso gong kuwi gong. Lah iya ora aja pinter. Boci cangpo kebo siji cancang wit klapa. Popo boyu klapane 3 kebune mlayu. Boyu bulang kebune mlayu kebune ilang. Bulang longreng kebu ilang jalang gareng jenggelmu. Oh, ingkun karo Bagong sawetara menang. Reng sawetara gladen kanggo nyelimur. Mbok menawa para prajurit mundur saka paprangan saya ngene padha perang. Dinggo mulihake kekuataning sarira bisa uga sarana hiburaku lan slimuramu iki larase Slendra sakete menyura. Slendra menyura tembange Pangkur Banyumasan. Lho. Pangkur Banyumasan tibake eling-eling Banyumasan. Lho. Monggo dinten kemawon. Pangkur Banyumasan. Raden Harya Werkudara. Raden Harya Werkudara.
nyatamun satriya judi pati Raden Werkudara yen ditandra karo aku rak dambi sinikar ya, Pak. Dambi sinikar ning Ndara Werkudara iki sih waras kowe iki wis bosok. Wong ora nyebut. Mangsane udit kaya leyo, kok ta leyo lak lanang yen wedok ya nduk yo. Yen tuwa ya mbah yo. Yen lanang pak yo. Yen mbokmu ya mbok yo. Dirampok ora tinu nalar bareng kok nekat lho. Ketikwa Indar Jatya persis karo aku. Oh iya godhek wok simbal dodor. Kowe iki ora godhek wok simbal dodor ning pilingamu iki belong. Dadamu belang kaya ngono kok simbal meneng. Kaya ngene kok dalane iki gedhe rezekine lho. Mulai aku ngakas yang ngriwong kethok aku kok dadi ngilo nang arepku. Lan tak takoni ngene apa go ngilo sebelane dadaku kaya kaca. Yen ngandika gereng pindak guntur wis ora gesek sak rambut aku ya gereng-gereng kaya guntur. Nek kowe kaya gereng-gereng kaya wong kumat kademen ora kaya guntur. Wong Ndara Werkudara ki antep kok diteng kakangku ngono ki antep. Lho lah kok kae ora antep. Iki kakangku. Kowe tekak demit ngono kok antep lho. dasar satriya prawira rama persis aku. Lho, kok iya perwira aku ya satriyane urung perwira. Rembuk ramak ormo tinggalmu wae. Heling kula heling Nyeluki keling iki. Eling kok keling. Gunungane Senapati durung suwuk tak ndeke iki mung arep tak becak saka sakepane. Jane apa mung nganggo wangsalan cara kene iki ya bisa mlaku. Ya mung dialek basane iki pancen beda. Eling-eling sapa eling kali yo maneng. Ya. Kosek mesti ngotak ngono. Wah, kowe nyenggak ngono kok jamku kok mati lho. Ya mati piye kuwi di jam sak dikira nganggo pandem lho. Nek punya nggih lunga jame kok loro, jam gembol 1, jam tangan 1.
Jane menggulu merano jam tembok kalani jagung kalau nggulu malah luwih cedol. Sayuk karya wolong witu mongso wong genduk apa gendung sayatine wis saking donya kawula eling-eling tanpa eling kalinya hati saya hati lenggayung kae rasan duet karaku apa wani kadang-kadang kowe duet karaku duel sapa wani papan sing tengah ora duel dalam sarung demi kehormatan kok ning karo kowe ujane karo sapa kok lah iya ngono eling ya sapa eling kalinya maning ya sing marake gegeden aku kok ngono ya eling ya Iban eling sapa eling kalinya maning gawin lho ora eling sanur gunung ya sakulan ganjar patongan rama apa melendung gendong hati ngaren hati ngaren wong bagus samar kae eling terusno sapa eling kalian maning yo iya kok yo mbak yo eneng kok sampean dawe sisi kerja disame brama apa gunggung cara nang kene kok gendong yo mung sawiti saben daerah atur kene saiki gending sing Semarangan asli cekak Semarang larase belok monggo Mas Lemet selamat kok selamat sinung apa balani kono do nyandak ora men balane aku wae aku kowe ora ngerti kondang wen bawa piye ngene ambiyen saiki ora tekan napasmu opno tulis sing langit
sing sareh to. Ya wong kowe iki ora arep mangan cero ikan. Mangan iki jane panganan siji cukup iki cero ikan tak rangkep karo adik lah ususe kelet. Ini sing tak tisu kok ora. Sabtu sore kati. Mburi iki tunggale siapa? Dewa nganglang jagat gendel nek kok kene. Wis meneng ra. Selamat uripmu meneng kok. Nyangkeng bokor kencanan iki diteruske suara pria enggak Mas Guno tampil di depan isine donga terus Sang Hyang Brahma nyuara oh Brahmaku Sandang kalawan pangan sing kok kaya baru noni nong bagus yaiku kayan kaya ngono yang dindi ngocah kene aja lamis Nginjen terus ngecek kayak nginjen sokok bawa ngedil awas wong eling saban narima wong eling saban tengah guyu oke gandrung monggo Mbak gandrung halo gandrung gandrung marang adil ini lolo gandrung mana Rino banta raning angin tangan jago lama bintang atau bayang mantan Mbak Mar Dino pantarane langi Tukur kuat tenggok loro nek kuat tenggok ora kuat dadi gede Dino pantarane langi Abi suarane iki dileritas rokeh ya Rokeh ora bayaran ngopo Wah jeneng mangan rujak raling kancane Dan kula meminta Kuwi biyen jangku lho
Wis ngono iki. Menungso akibat lho ning kono ora gelem. Sebabe kono umur 17 aku 13 pindho. Lho lah kek 34 lho 13 pindho iki untune 13 pipine kendho lah. Santono Ilang Manik moyo. Mano Nyawang lambe kok gluk-gluk jiwit. Nak mesem nglengerke wong. Demne kono. Mandeke nyang limo mak. Kalis kudu rencana ayam tentram hati makmur Pedesin mau kokean sambel ini mangan doan. sangkut ambang unah Wong lunggone wis minggring-minggring. Sajak lungguh sajak ora. Yen ngombe ya sajak nyecep sajak ora. Yen mangan ya sajak mulut sajak ngolu. Wong ngono kok ndelpes aja wedi kan. Aku ora senengan karo kowe. Yen kleru pol-pole sesuk wis tak potong belanjamu. Oh, nyetanggem apa ning. Lah wis enak piye? Kene gemrabias kono kletak-kletik iki jen aku ora tawani ya. Waduh. gandrung Awas. Lantaran. Gandrung marang ati asli sing dhisik mau gending Banyumas asli. Kula nyuwun ingkang saking Solo mas-masan Mbak Nis Suprapti larase Slendro patete menyuruh imin malih. Kata-kata apa? Bapak yang orang ngomong, orang dikong ngototokan. Yang mau njaluk lek ana disayuti ya. Ana jenengan wong ngene iki ana pasangan kok. Sinom Marijasa. Duka teluk gampang mawon kok. Tenan. Gaceng pucek cilik mula sing tak kamune iki dudu denggelmu.
duwe mantu wanita karo ibune. Monggo. Anjing sing guyu anti kaya mere. Ya. Gedeng. Kok gedeng? Nulado ya kena. Wah, suara dalem. Banget panarimaku samyem kowe ngaturake pangabekti marang. Ora liwat srutuku tampanon. Pengestu kok srutu bocah iki. Wong agung. Gondo Mbah Wir banget panarimaku. Kowe ngaturake pangabekti marang putumu. Lho, dirampok wong nek putune datenge pangabekti. Jane nak anyang putumu wae to. Ya pengestu ngono. Carane ngaturake pangabekti. Oh, dadi kamu kaya ngono anakmu ya ngiles wae karo kowe. Ngiles apa aku anggaran putut luwih tak toke dibungkem cangkemmu kuwi aku. Kuwi jenenge anak wong degleng. Yo, Pati Marsudi. Kepati anak baru tuku bulu cilik. Lha. Minta disambung suara pria. Lha. Tinesu, lho sing menerus genti, ngono ae. Ayo. Men, tinesu. Monggo. Muni tenan wasake. Ringi-ringi. Tangalu wong lanang ringi. Keren. Kaneng yoyone oeo oeo muni sing ngakon jilakane muni mengleng menurut karo pari jodoh iki
ditutupi lawang kapok. Kowe tahu lho. Apa ini mong barang loro kok nabuh dhewe karo joget aku. Kandhane sing di omah turu mboten nekat jogetan wae. Lah wong joget ngeten iki mboten saged dindeke pun. Ora ndicit lah, sampun kondang sugiye kok. Sekae kula kudu tetep joget. Kok gregeten sing di omah mangkel karo aku kuwi sik tak tanggap dina kok joget nyang jron kolah apa ini. Sing liyane kodhok karo kenthus liyane ngeneh lho. Wah iki. Mak sesuwun bisa kuat lho. Mergo kowe sawijining wanita kang ngambek wahyu Gusti Utama. Yen kuat muga-muga. Iya wis nanti ya. Kowe malah gawe wae. Terus. Asmarandana ngembakeke kae lho. Buang lho. Oh balungane bareng. Bang. Iki ujian. Monggo. Mbak. Sesora. Wah, jenenge ngarani Mbak Larah ora iso. Bagong iki sesane gedhi ngono iki. Dan larise Bagong nganti gerok. Dari sapa ngaku sasi kepungkur iki sasi tombo 46 aku. Ya lha kok elak. Aku iki sing ketemu nang omah kok ora jali rokok lho coba. Yang duwe rokok alus. Mbah cengkeh kok. Lho. Ora duwe, tukokno. Lho. Ono sing nyang dindi malah kon kok rokok sing nyang omah lho. Panjen lho kok pancen mlebet kok pancen. Nano. Enggak. Anjas murahari. Awas balungan. Bentak dotra mandek Mas Mirah kulak duren duren Mas Mirah kulak nyemek kempul barang so
Prabu Bathara kreasi baru. Disambung meneh. Ayo. Padha nyedhaki Ndara Abimanyu. Tak sarang saka kene penggali tansah udal. Muga tumuli kempal pulih kaya nguni-uni.